Kawan, saya iki lagi mendelok lombok. Iki lomboke ngono aku wohe gembel kok ngene iki. Tapi akeh sing padha matek. Iki wohe kon iki. Iki lombok super unggul. Iki lombok super unggul. Iki lombok apa jenenge aku ora patek jelas tapi kamu warnane beda-beda. Lombok kaya ngene iki oke sing nyenengi. Oke. Iki komen-komen nek sing anu ki ngono aku yo padha metek wite ngene iki. Kok di nganu wong jare tandurane kok elek ngono. Yo nek iki alhamdulillah ya wohe gembel. Ngasih mentelung. Wohe iki wis masane ngepeti. Iki wohe wis abang 1-2 masa ngepeti. Iki lomboke bolo, kaya ngene iki bolo. Terima kasih semuanya kawan-kawan sahabat sayur dan pertanian. Terima kasih.